wis tekan iki nggone Mbah Sidik kono. Dodoki kono omahe Mbah Sidik. Oh iya ya. Lah nuwun. Nuwun, Mbah. Mbah Sidik. Lah nuwun. Kok ora enak ya, Bret? Lah nuwun, Mbah. Mbah Sidik. Kok ora enak? Jojo mati, Bret. Wah. Omongan kok sak penake Jojo mati. Lah ora jawab kok malah wange blak-blakan kok ora mangsa lumbah. Kula nuwun. Ole. Aku ki goleki Mbah Sidik kok sing metu kowe. Mbah Sidik agak repot kok. Nang apa tadi? Ya penting, pokoknya aku pengen ketemu Mbah Sidik. Mbah Sidik neng di Juri pon di gawanya juga yang juruan di aku kangen nemoni sih karo gue di oh ngono tong Nang apa tadi? Ya nek kepentingan aku raih somong karo kowe yang ngomong batur we kok terus aku ngomong karo kowe ya sepenting juraganmu kan Rene aku penting karo juraganmu loh iya ini kok sih aku ngambil nih kowe ini Mbah Sidik lah kepenting lu di oh iya kan ngetan disini li karo jari kan gak kewedang li ayo matur nuwun harga gak kewedang ya ntar disini li ya tak gak kewedang li ya lo li, teh mau kopi li ya terserah teh kena, kopi kena, aku manut ya orang ini li aja kok manut, marah bingung aku kok li jadi tegas teh, teh kopi kopi ngono aja teh kena, kopi kena, aku lah bingung tadi aku mlebu ning pawon nang gawe iki tak kei teh apa kopi yo. Tak gawe kopi ku jaluk teh. Tak gawe teh ku jaluk kopi. Aku rak malah bingung. Bingung stres, stres loro. Loro nang rumah sakit badane sapa ku nang rumah sakit. Lu tekas lek teh teh kopi kopi ngono, cok tak kena kopi kena aku rak bingung tak aku. Ngono lho lek. Ya wes, ya wes, ya wes, ya wes. Yes, kopi. Wah, ngono tekas enak wae. Ku apa, Bret? Oh, teh. Wah kompak. Sudah lu kopi sudah lu teh wah kompak wong loro wah kompak ku surau. Boyo sing kompak kopi kopi teh teh ngono. Wong di kopi di teh. Ya wis teh kabeh, eh kopi kabeh. Wah ngono penak sing di teh di kopi wong loro wah kompak. Persatuan kesatuan nang ndi? Wong loro ora kompak pemene wong 10 aku dhewe-dhewe mak iso. Yo rek. Kopi yo lek. Yo gak lek tenang lho lek. Ngono ati penak kopi. Tenang no lek. Ngaku gelas wong ngaku cangkir lek. Wis aku manut. Wong sing terserah sing nyuguhi nganggo gelas yo kena, nganggo cangkir yo kena, terserah ora ngono lek. Aku pengenku ngladeni ben penak lho lek. Aja kok tekan gelas kena, cangkir kena. Aku malah bingung nih. Kok tak jalukai gelas jaluke cangkir. Tak kei cangkir jaluke gelas. Lah aku malah bingung. Ya ta, aku mlebu ning pawon wis godhok wedang ngar ngecor kopi. Iki kan gelas apa cangkir ya? Cangkir apa gelas ya? Tak kei cekel gelas kok jaluke cangkir. Tak kei cangkir kok jaluke gelas. Lah aku bingung, bingung stres, stres lara, lara mlebu rumah sakit kuwi sing ngarep ati. Sing tegas le, wis disuguhi kok nggae bingung sing nyuguhi. Ngono lho, gelas-gelas cangkir-cangkir. Ya wes, gelas. Lah ngono, penak dene sing ngono ladeni penak ora kok gue bingung. Ki gelas kok cangkir ya? Cangkir apa gelas ya? Kok cangkir ya gelas. Kok gelas jane cangkir. Ora aku ora bingung, bingung stres, stres lara. Ora mung sakit. Pare ngono kok. Eh aku kopi nganggo gelas. Lah penak sing ngono ladeni cetho lek ngono lho. Gelasnya sing polosan apa sing nganggo sikan lek? Iki terserah. Are nganggo sing gocekan ya kena, sing polos ya kena. Rumah aku ngarep ngarep nyugoi kok pitakonane werna-werna. Wah ben cetho iki. Jadi nyugoi kok supaya nek nek sing disugui seneng kan sing nyugui ra ya lek gol iki. Beda wis nyugui sing disugui merengut mergo ora cocok malah sing nyugui dadi keloro-loro. Ngono lek ben padha legane lek wis sing disugui lega aku ya lega ngono lek. Mula aku udah cetha. No gelasnya yang polosan pas nggak gocean, no, oh mau soku
Ya wis sing aku kecekan. Nah ngono lek ora mudeng kok kowe. Ora mudeng piye gelas nggone Mbak Sidik masalah macam-macam ngono lek. Ono sing polosan, ono gocekan, sing warnane coklat, ono warnane ijo, macam-macam. Tur mule tuku ora bae-bae lek. Kuwi mule tuku nang pasar Jati Oso lek. Tur kuwi enak tuku sing memang ngene murah banget lek. Barang-barang apa-apa tur wah ngono lek. Warna-warna arep tuku apa-apa ning kono, mula nek pengen tuku gula pecah, gula aduh aku tak terke lek. Tenan. Wah, pemenan kono kamar mandine nggon pasarku resik banget lek. Kuwi tenan kuwi. Terus nang kono kuwi apa anak liyane kowe nguyuh pira lek? 1000. Ngono mung 100 lek. Mula wis nang nguyuh jane ndi lek nang pasar Jati Oso wae. Kono mung 100 lek tenan kuwi. Kok meneh kok karaku malah digratis lek tenan kuwi. Wis pasar Jati Oso kuwi nguyuh murah to gone resik ya ta ora kaya liyane wis kumuh bayare larang lek. Tunang kono komplit banget lek. Ku arep tuku apa wae enak lek tenan ora mung bola pecah, alat-alat pertukangan, pertanian dan sebagainya komplit. Ngono lho lek, ku arep tuku apa? Nang kono enak lek. Kowe rung taun ora to? Durung. Aku ora sok ora ngono tak terke lek tenan kuwi. Ku nek tuku apa-apa kok apa meneh. Wah, aku nang kono kenal kabeh ngono lek. Tekone lek ngono. Oh, wong sak pasar ora enak sing ora ngerti karo curu tenan kuwi. Wah, pasar Jati Oso teko, Mas kenal curu. Aku kenal kabeh. Ngono lho lek mlaku ngono apa-apa pun karo aku nek pengin tuku ning manung ning Jati Oso lek. Oh ya cacak-cacak ya kebetulan kono ya ana sing dodol pacul. Ngono lek. Oh pacul apa-apa lek, pacul inggih dan sebagainya komplit lek. Oh iya. Aku sebab iki aku ya tuku apa kepengin tuku pacul. Oh beres wae tekel lek sesuk ning Jati Oso lek. Tenan. Ku arep tuku pacul sing kaya ngapa ning kono komplit kari milih. Ngono. Harga apa tolik? Gue macul lambemu. War nyuguhi kok malah cerigis. Wet mau war nyuguhi rasida malah mau macem-macem. Lho aku cerita lik. Ngono lho aku marah banyak dijak cerita nesu. Sudah-sudah nesu apa-apa nesu. Aja gampang nesu lik. Gampang nesu gampang lara kena penyakit. Ngono lik. Yola. Kolore playune nanti, oh, kolore playune mati toh, ngomlo kok aja gampang nesu, kok gak cepet mati. Mana-mana nyawamu lek, ngono lho lek urane wadal. Kulo kok aja gampang nesu, bae jagongan mah nesu. Ora percaya lek jak jagongan nesu kowe iki sida nyuguhi kopi apa ora? Ya sabar to lek, sing nyuguhi sabar sing disuguhi ora sabar. Wong mung nganggo kesabaran sithik ngono lho, aja kemrungsu ngono lho, apa-apa kok kemrungsu wong nganggo sabar, sareh, rih, ati-ati ngono lho lek, ben ora busa-busa. Kok tenang lho wae, kopi wis genah kok metu lek, ora rasa macem, ora rasa semelang ngono lho. Mau tak tokan kok sida ya lek ya. Ha iso terserah. Ya tenang lho lek, tak anu sik ya, tak gaweke lek. Waduh, sik lek. Ngopo? Sik dulu ya lek, sorry, tenan dulu ya lek. Lah ngopo? Anu lek, aku rasa ngising lek. Iki ketok ya aku kudu golek linggis tenan iki. Curuke njaluk dilinggis tenan kok rumangsaku kok perno-perno. Wah, ora sida lek. Ora sida ngopo? Wis sing umume kok sing nggo lek. Antri ya lek. Jati Oso. Lah kowe lemu ngising nek pasar Jati Oso lek. Dadi kowe iki kan kuwang nang pasar Jati Oso. Oh, lek ngono kono barang-barange komplit lek. Ngono, warung opo wae nang kono enak lek. Ngono tenan kuwi lek kudu disik tak ya lek ya. Tenan kuwi ngono opo komplit tur murah ngono lho. Lah kuwi kuwi arep bangun arep opo-opo nang kono. Ya beneran iki mau aku ya janjane arep mampir toko bangunan. Dulalah kok ya arep tuku semene kok larang. Dadi nang kono ya ono semen ngono lek. Ngono murah-murah lek. Harga opo to lek? Nggo nyeprot lambemu kuwi lho. Dilepo. Nesu. Kowe kon iki nesu. Wong ora bae ora nesu-nesu wae mangsaku. Wis ki rasa cerewet Mbah Sidik nang endi? Sida disuguhi apa ora? Ayo karepmu anu guyu karepmu ora ya karepmu kok malah cerewet crigis wae. Sing ngenten-enteni tenanan tiwas ngarep-arep malah. Sorry lek. Waduh. Wah, kok, Mbak? Waduh, sih, Mbak. Siapa? Lek karyo kali kampret. Oh, iya.
Asu wes godhok wedang wong, butung sa godhokne wong loro nemu. Godhokne manjak ngomongne mau ngangkre-angkre. Rasa godhokne. Ora beda to bareng ning ngarepe juragane le ngomong. Mono ning kene nari bareng karo juragane malah ngomong kaya ngono tradake awake dhewe ra krungu to, Pret. Wis rasah digagas le wong edane mbok gagas. Sopo sing edan ngrasani aku edan? Wah, jo macem-macem kowe. War disuguhe urung nganti metu malah ngedan-ngedan kok suka nyuguhi. Ora diberterima kasih sama sekali. Prau, nang koyo ngono mangedan-ngedan kok ora sudi nyuguhi. Wah, sido, mangkel aku. Masu, mangsaku kok werna-werna lho, wis. Oben mongsone apa deke nesu lho. Nesu lho. War nyuguhi malah dilok edan. Mongsone. Masane kowe sing disuguhi waras numpuk piye?